wong Islam kudu ngerti carane anggone ngelakoni ibadah serta liyane. Mula ngudiya sira kabeh golek ilmu fikih supaya bisa gawe slamet awakmu. Jalaran ilmu fikih iku ilmu kang perlu kanggo nglakoni ibadah sunah lan fardu. Ya Allah, mugi panjenengan paring karidan kita badhe ngertosi fikih sawekawitan, senajan kanthi cara mawi bahasa Jawan. Namung mugi ya Allah paring kemanfaatan. Saben wong Islam kudu ngerti rukun kang 5 serta ngerteni maring kabeh hukum kang 5. Rukune Islam syahadat lan sholat lan zakat, poso lan haji ing Mekah yen duweni ragat. Dene arane hukum fardu sunah lan haram, makruh lan mubah iku kabeh hukume Islam. Saben wong kang lakoni salat kudu sesuci, sebab salat ora ketampa angin wis sesuci. Rupane ngilangi najis lan adus lan wudu, carane nindakake nganggo sucine banyu. Dene rupane banyu suci, banyu kang metu saka langit lan bumi tanpa najis kang telu. Muhafafah, mutawasithah lan muhalladah, kabeh yen ngenani dak suci mungguwe Allah. Fardune wudu iku ana 6 warnane. Siji niat bareng nalika masuh raine, loro masuh rai, telu masuh
sangka kubur dubure loro turune wong kang ora tetep lungguhe telu ilang akale krana ana sebabe kaya mendeman lara edan ayam rupane kabeh iku bisa mbatalke maring wudune papat senggolan lanang wedon kang dak mahrami tanpa aling-aling antara lanang wadone nomor kaping 5 iku sebabe demek kubul utawa dubur kawan nggo epek-epek kene lamono sira wis bakal anggone wudu sira haram lakoni maring perkara telu siji haram salat loro haram demek mustaf kaping telune sira haram lakoni tawaf kene kabeh perkara kang majibake adus ana nanam bakal kaitung tumeka pupus nomor sijine jima loro metu manine nomor ping telune haid nifas nomor papate nomor 5 wadon rampung ngetokke bayi tanpa sunahe adus iku maca bismillah kudu serta qiraah nuli dikumbah. Wassalamualaikum warahmatullahi